wong tuwek kok lek menangi dhewe. Nguneni mantu sak senenge. Kuwi ngopo Ibu demi milih dhewe? Sambet setan ngono piye? Mbokmu kae lho. Nek nguneni aku sak senenge tok ae. Mosok aku delokke ngene iki. Aku ki lho, wong tuane mboke meteng sangang sasi. Nyusoni 2 tahun. 2 tahun jenenge nyeneni anak. Lah wong lagi nyusoni 2 tahun kok. Lah aku ki lho wis nyusoni 16 tahun. Si Mbok kan nyusoni 2 tahun nenek rasane. Lah kowe 16 tahun sepo. Cangkemmu. Papi. Ngapa, Ma? Duduk. Duduk yang ganteng gitu loh, Papi. Wes ki lho. Lah kok masih jelek? Ora yo elek kok. Oh iya, Ding. Wih, Papi. Tadi Mami ke bawah tuh. Iya, terus Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa Papi ngopi di sana itu. lah kena apa? Hamidun, Papi. Hamidun ni apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Lah terus apa wis sing ngetengi? Sekarang Mami mau tanya sama Papi ya. Tak apa? Papi nyutol apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Belas ora, Ma. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini, Papi? Lah nyapa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Yang benihku apik kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek, entek meri loh kamu, Papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saitik enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Engko dienggo nutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali Mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Lah sing jenenge laki-laki perkasa ya apa yo terus gaene nutal-nutul rono rene ngono ya. Cek banget loh kamu ini. Malah pipi. Wis ra isin karo tatumu sing gambar kodok kuwi ya. Lah nyapa izin? Izin nek senengane ngetengi rono rene lah wi izin. Lain kali kamu tuh harus lebih perkasa lagi. Itu ada Mbok Rondo yang sebelahnya itu ya. Kamu harus hadsep loh. Yo ben ora gagas. Gon kuwi tak eman-eman mah. Tak tutul ning nggonmu tok ae. Cek. Woi, pecinta rondo. Rasa banter-banter to, dirungokne wong iki lho. Dilogok jarani. Piye kabare? Kabare mawut. Tambah ganteng toh? Ganteng apa? Wong kok citakane wis elek kon ganteng. Ya ora iso. Wis toh. Pokoke nek awakmu pacaran karo rondo, Angen-angenmu mesti bahagia. dijamin awakmu tambah ganteng, keurus, ya kuwi. Ganteng kondi, malah bundas kabeh kuwi ya.